Soromonyo. Assalamualaikum pemirsa. Selamat malam. Deni menganga delok guys. Delok guys, nyate guys. Roki monyo. Sherly. Juga nyate pura. Iya iki lho diliri. Kon yo wes ta. Kalau guys satenya sate mo. Sate mo guys. Eli, simel Pak Dio. Iki sing wis mateng. Gimang wis dicipi sama Dul kemit. Dicipi berasa? Kamu mau, Dik? Ambil. Nah, ambil lah. Ini apa? Isin wong iki, ya lah. Kosong bos, ngerti bos. Langsung bagian sing male. Lah iya. Ya Allah, rusak itu. Wong tek gak peka ngono gini lho. Iya jar ya. Kayak pinggir ya Allah nek ra iso ya Allah, ya Allah. Warai pin. Tak jual ya. Ah, Warai ora. Kowe tek ngoneh, Lek. Wong kok sekaya ngono lho. Iki ketemane Bambang Pamungkas. Viral ki kok pokoke. Piye, Bang? oke, kowe pengen sponsori beras Vino Soromonyo. Waduh. Sponsor rak bayar. Anane monyo-monyo. Banner tak tambahno. Oh, gawe banner tok. Iya. Gratis ki. Iya. Yuk kan meh enek gambare lampu servis lampu. Gambar Vino ora apa-apa. Aja gambar kuae. Vino isih nih Bang, wis gede. Ledak kene cepu wae. Ledak kene lampune cepu wae. Cepat bener. Yo YouTube kan mending ngomati. Wis Ora tutuk angkot sih. Wis ta, Bos. Widih, duit 5.000-an kuwi. Mas Wandi, ada yang kangen nih. Delok gantenge Mas Allah. Ki lho Mbak tak posting lho Mbak tak roasting wonge. Terus Iya, Umi lagi mutung. mutung terae wonge. Lagi telepon. Kandhani. Lagi M. Malah tak nganu. Malah tak kon nganu kok, Lek. Nang terus. Enak. Enak. Ya. Iya. Udah terus panas dalam ngono. Mas Pandi gimana kabarnya? Mas Pandi. Kenapa kok tidak baik-baik? Lagi cari pacar? Golek pacar pura? Apa golek bojo? Golek apa? Golek kerjaan. Gila, bagus sih Masya Allah kan saya melihat seneng terngiang-ngiang cakes tenan agak biduk ya karena aku rong kadik mah nyoteng kue kok penakan kue kamu adalah adsenku. Acen opo ora. Tidak kok Acen gre iki nyok takon ngonten terus nyok wis kok dolare pira tak wehno kowe enak le. Yes, wong bagus meneng ya manutan tapi sayang ki lho guys lagi lho rainem lho ki lho amane no iki lho kenapa dibedok kamu iki lho ki lho pemirsa lah ya waduh meneng wis kalau kuno sedetail mungkin lho iki sak dulur kabeh guys iki mantu anak kayak anak iki mantu sing nyoteng guys. Duh kepe tuku apa? Kepe tuku apa guys? Ya. Coba. Alah, coba. Mendek kok, Sep. Wes, guys, ganti gawa ya HP-ne. Heh. Bocah iki trendel-delno. Enggak mau aku nyetir. Kok malah
Ya murah, kok tak mateni pokok. Piro? Loro guys, oke guys. Kok guys, kita mau kemana guys? Mau neng gile. Mana neng gile? Biru-biru kan lele rambutmu kowe lekok. Oh alah. Nah, gini kan gua ya guys ya. Yes. Oke. Sekarang kita ngubung sini guys. Guys, aku cukup bakaran guys. Nanti anjene uang kok. Yo pura. Kok uang kene iki apa minter. Wis jam 09.00 guys saiki. Yo luwih ning jam 10 celok guys cek rame guys. Cek rame guys. Nang kene guys Purwodadi, Purwokerto dan Purwodadi. Cek rame guys ya. Niki padahal jam sik guys nek gak percaya sih. Alon-alon. Guys ya. Ting 22.15. Oke. Berarti jam piro? Ini 15 sampai jam kan guys. Oh, nang kono gak iso. Tengah 11 gak iso. Ditutup. Heeh. Balik ae kok. Iso ngelewat kono. Kowe apa liwat ratan? Gak iso. Ket nek mulai tak stereng aku. Yo. Mister Pino Saya kok aku kan remehna aku. Gelem ya ser yo. Nah aku guys. Nek bengi ning kene koyo ngene. Halo. Ketuane Bambang Pamungkas. Jam berapa, guys? Padul. Jam 22.30. Cul limo. Roy. Halo, mek godhong ning kono, guys. Inilah keadaan terkini malam hari anak muda sini. Malam Jumat Kliwon. Wah, iki lho malam Senin. Oh, lah piye. Kayak Bambang lah apa Bambang. Widi Rudi ngarep dhewe entek akeh. Iki nganu tambah Sego pecel, ijik sego biasa lho. Piye iki timbang gak kepangan guys engko mbak. Gak gelem. Gak gelem. Habis dek kecape. Iki lho kenean ya. Kilo kaita. Iki lho. Mak sing kene omedu mani. Gak apa. Bumbu. sendok endi? Tak ambu. Yo ya, kakek kene ya. Di Mimak cucuke. Cucuk ndek. Ramrawi. Pesta. Artis sapa Pandi neh? Astagfirullahaladzim. Iki keluarga kabeh, guys. Aku ngono wong luar. Iki wong luar, Rudi. Gak masuk nominasi, Rud. Ya Allah, tidak. Septong. Dani. Dan adik mundur dan. Ndak. Pandul raket tok. Pandul cilik lah wi. Monyo wayarokan lho. Gujuda. Pandul guyu ya, guys. Nah, segone. Iki lho. Aku enggak. Kur. Kayak pitik. Sing paling enak ngene iki rame-rame. Iya. Ndek Kak. Pangan dhewe ngono. DS kurang kan. Bocah ki terus mengganggu kameramen kok. Pandul guyune. Halo, Kak.
Nggih. Wis anak lho. Kak, enak rasane Dul. Dul aku kok turu kamarmu, Dul. Arep enggak? Aku turu mbek mbok ya. Dia mau Berapin? Edi cek mapak bojone guys, dadi iki dingengei lho. Mantep ora iki. Sate apa? Sate apa, Sep? Mo. Duh, wong lanang-lanang kalau ibune apa ora segone? Kuwi lho Dani mbek Pandi. Iki gak segone sing timbun. Tak cipukno. Cipukno Ya. Sep. Cipukno segone kalau. Segone. Segone Prandul. Sep diwetok dhewe. Jan. Kompor ya, Mbak. Iya, men ku enak rene. Tengah wengi iki betul. Pesta keluarga Mbah Supardi. Enak ya. Enak. Gore ora iki? Dia iki lek tak pekno. Ya dulu. Warak. Kenyang. Kenyang. Sesuk kerja nih dhewe. Nang Engko nganu ya, aku melok ya. Tak syuting sampai tempat kerjaan. Untuk mangan ya kowe. Oh, mangane ning omah. Kali aku sampeyan. Sesuk aku melok ya. Tak roasting. Kowe mbek sapa? Masmu. Om mbek masmu. Gak bebas kok. Mbah kok kerja ndi? Kerja ning omah enak. Oh, berarti omahe dhewe iki. Gak kerja ning wong. Terus iki wae. Bubuk. Oh, tulung di kurune. Kamar meh. Aku tutup kalau Bongkih besok nang omahku. Muhammad terno apa lalu. Enggak aku kamar aku mas tulung di. Turu ning ngarep TV ya. Teh opo kowe? Ora entuk tak brukno omam. Omam sing gawe sapa? Ora om kan. Kowe om kan iki ana materiale apa sih di rumah? Lah ke material nek gawe om kan apa di omah? Enggak. Oh, bantah ya. Ini kudak opo nek kae? Ora kudak. Mandor tebas.